Sakit. Iya, sudah Bunda. Niki laku buat terakhirin. Yeah.
Pokoknya yang penting ayu tur ayu, urip tur ginuk-ginuk ngono nggih yeah, niku karo sapa karo sapa karo mboke wae aja karo mboke mah karo mboke wae kok gething aku ayo sing penting ono nyawane. Sing penting ono nyawane. Yeah. Ya Mas. Tiba laras campur sari. Ayo Pak De. Yo yo. Thank you.
Kudu manut ya, Bok. Manut, nek ra manut piye ya, Bu ya? Ayo. Yen mengkono, Mbok, aku tak nyambut gawe.